mirip-mirip mata taping ayo aku akhirnya ngelumut calon panguwasa ingkang boten saged menapa-menapa. Anak kungkir parikes. Jeneng sira aja matur kang kaya mangkono nggih. Sira linairake ngalam dunya iki. Dadi manungsa kang tansah kagungan kabeh sing kamangka ora kabeh manungsa nduweni kabegjan kaya jeneng iki nanging kasunyatanipun kula menika tebih saking panggantaning para pepundhen pandhong lan kula ngrumaos tasih dereng pantes menawi kita mlintir kawit awan minangka dados panguwasa wonten ing praja ngastina dhumateng pantes lan ora jeneng sira kang nentokake dheweke miturut teponi ono lelakon kang aneh-aneh ing sajroning pamilihan alendro iki. Lirikun kados pundi Kanjengipun? Sayang mutu pati kuwi ora dadi wata. Apa maneh tumindak kang kaya mangkung. Kula mung ing puniku. Aja mbok kumpul rasamu. Tak turunge ana pepadang nelakon kasinan iki. Punipu bakal melu cawe-cawe. Paduka kedak manut
kedap ririne netra kula. Nggih ta. Menapa yai mari keset sagah anami sedaya kahanan menika? Kula. Saged mboten saged kudu isa. Kula mangke kang damel pari kesit kudu nampa kahanan lan kasunyatan menawi paduka. Paduka ingkang kedah jumeneng nata. Ngaten lho. Menawi mekaten kula namung nderek kersa padha. Kula niku pikantuk dawuh nyuwanaken sate kidang. Banjur sinakon sapa? Ratu Bupati. Lha ndi wujute kareng? Wujute pun? Iya. Di kedang nggih. Di satene kedang. Ngidak. Iki ngomong apa mau? Sate kidak. Sing mbok gawa ki ndase. Bagian iki kidak. Kula mboten ngomong daging kidak. Sate kidak iki. Niki pun kula bumbu sate. Nah iki nggih kantun nyunduki kalian bakar. Lah kok nek dipangan malah nyokot iki. Mungkin malah cokot-cokotan. Petrok sumber rezeki.
suwe. Wis suwe pun 18 taun. Boten payu-payu. Tegese payu ning sithik. Niki kula badhe ngaturke niki. Niki telananipun Raden Janaka. Mbok ya diterkono ing gone Janaka ta bebek. Niki wau pun kula pun mrika niku omahe niku anu suwung mboten enten wonge blas. Nah. Nggih. Telanane Janaka kok warnane abang. Niki Janaka nderek kampanye ngeten. Niki. Nggih. Janaka melu kampanye. Nggih. Jadi karnaval nih loh, karnaval. Niku ngagem telono red velvet. Niki red velvet. Ora lagi namung gawara Petro. Boten, wong niku sing anu nggih ben kula nyambak. Kok yo dititipake ing kono keling Petro. Ngapunten, abdinipun menika nembe nginom sinomen enten wong nggih gawe babaran kalian layatan. Nah, kalih dadine sibuk. Nah, ngaten. Ditepake marang sing jaga ing boyo kono keling lak yo pitu. Sing jaga niku wuta. Lawur lah. Mengke red velvet dadi Black Rider mungkin. Lah boten penak. Lah niki mila menika, kula niku pun gandeng kangelan. Niki kula titipke wonten mriki nggih. Ya sakar umum. Boten napa-napa to? Ora apa. Nggih, kula titipke mriki nggih. Menyakiti hati wanita. Aku wong tulus.
ada kata-kata mematahkan apa? Nemu bulus ning isor kali cakel. Cintaku yang tulus namun dianya malah pergi. Ah cepet si dokuran. Oke. Iki rasa kanggo iki ya. Langsung diglonggong. Ngene. Wis engko, ati kok ngene to. Alah, utama kasih tuh mobil. Ya, mari. Jam 5 wis karo Pak Dalang. Karo Pak Dalang nyenteke gambar kate. Ah, goblok banget. Ngombe keselak. Kebiro. Lah ke iki lho ngombe iki pakainya mulut bukan hidung, goblok. Ih, gimana sih? Ayo, ayo. Ayo, ayo. Untuk maktus ini cem-ceman terakhir apa? Cemnya apa? Ini tak cem nganggo sempak puro ngorotok ame sih mo ini aku yang bumenok iso untuk bocor kayak gini ya ini penak lah. Wis nek penak menan mbok ombe sak botole. Kita lagi pecah nek, Bang. Pecah nek. Aja kok omongke cocok, Cok. Lah ngki. Yo. Iya. Napi yo ngene iki. Napi ya lah ngapa-ngapa rugi. Iki trambule ndi, Kok? Hah? Trambule opo iki? Trambule abis ini kita go food sengsu. Sengsu sampai sini kita halah. Sengsu kok. Aku ora dedet iki kok. Hah? Aja susah. Urip pisan ki digawe seneng. Urip pisan ki sombong. Iki jo cendet sik jo ra kuat iki. Iki to ra kuat iki to. Goyok aja. Iki aku iki napa? Jadi aku tak Mr. BG. Nanti kita Thank you.
Oke, okay. Kertiwindu, rosok, udah pulih.